mangga muda. Sing nyemek-nyemek ya, Mas. Iya, Ri, iya. Aku ngerteni tekamu kaya ngenteni mudune wahyu janji moten sasumipen jroning kabur daku sumo papujanku tak jaluk citra janji dawang bagus sira merati emang sira dadi ati rina wangi aku tansah ngenteni muga-muga ketepotan goyang ya Mas sampai Aku ya paham ya cacahe ora tek semangate aku paham. Nyapa Mas? Urung diseni amunisi. Amunisi ini apa biasanya? Amunisi ini apa biasanya? Biasanya sing warnane ireng ku ya enek. Oh ya warnane ireng. Terus enek sing enek kriuk-kriuke ya enek. Oh iya enek. Enek. Oke ae. Ning iki mang urung terbit cah. Ya sabar. Urung terbit. Sabar padha. Nyebar godhong kara sabar sauntara. Nah ngono. Yuk, matur ki wong ayu. Kledak